Wis suwi lur, aku ora ketemu karo Lek Sukir, mangku TV. Lah kek ketemu iki lur. Lah aku sapa ku yo ngales gek Lek Sukir ki sapane kota-kota, terus omahe yo kota lur. Kota ndelopo kono lho. Dadine iki aku tak sempat nih kan syuting ning Radio Sekar Wilis. Ngendi iki Mojo, Mojo Suluk. Dadine aku moro rene lur. Nek kangen karo Lek Sukir. Aku ingin nonton video nih ae ben tiap apa iki? Update anu kuwi. Mangku TV. Tak kon nyanyi wong sing ra CR ngono kok jerene anu, sik urung, urung paseh jerene. Sik ngenteni sak wulan kas ngono jerene wis siap anu rekaman jerene. Lek Sukir andalan rae. Masuk. Andalan Lek Sukir ki kok. Serba bisa. Serba bisa pokoke. Nasionalisme. Nah. Orang fanatik satu kelompok. Nah. Melawak yo iso. Cover lagu ya iso. Ngaji ya iso. Ngaji ya iso, wis multi talenta iki. Apa iso iki? Gawe angka ya malah lirik. Nah. Angka 0 sampai 9. Karo ngomong iki sampean impro dhewe iki nek sikir dolak anu. Nggih, impro iki ambak mengki. Ngamen. Nggih. Lagune napa ta judule niki? Wis sak tekane. Sak tekane mawon. Ora iso cukup e, Mas.